kanggo ulang basa Jawa besok. Aku urung ikut belas ya. Saya harus Aku semacam ada ini, tapi aku sih ono sak boxing bingung. Aku tekok begini bingung, isen. Lah aku yo orang sinau ki yo wis nek iki sinau bareng-bareng ben yang kowe ora ngerasa. masuk kuwi. Aku belum nek seneng bareng-bareng. Nek gimana aku males. Tapi siapa yang menang? Aku wae sing terang ki kok tapi aja berhubungan bae ya. Iya, kalau lihat sing sareng sing bingung apa. Iki lho, Beb, kok temen opo karo kamu alus. Kowe beneran ini bae, aku sudah lari bae. Gampang kuwi kene rumah kabeh. Ngomong alus kuwi jinggo ngomong karo sing luwih tuwek. Aku iku jinggo ngobrol karo sing sakataran kaya apa. Wis tau denger lah kabeh. Alhamdulillah aku sudah modern. Makan mun Pak, belum senang aku bareng. Lah iya semua barang iki kan cepet muda. Kok ya wis paham talin. Yo, wis paham malah terus semangat. Nah, terus lu kanca-kanca mau bengi tak terus ke sinau meneh.